raja babu hong titi hong mas mati raja dewaku adi bolo upoto adi podo aras adi wah ya kakang ya Kakang Kingkara Bala aku ya padha waras. Lah dene Rika Dewi apa ya padha waras, Kakang. Iya ya Adi ya. Pun Kakang ya padha waras, Adi. Wah, ana apa Kakang gak kaya biasanipun Kakang. Iku guneman ana kene kan. Adi, ya kakak bono apa? Wene ya Adi. Bukanipun kakang iki nganti ngejak guneman lho wong awak dhewe iki. Kewajibane awak dhewe iku dina-dina ya ana lawang sela metangkep kene Adi. Lawang selo metangkep kene. Iki kena den arani regolan sing paling akhir dhewe sadurunge mlebu ana ing bale mercu kuda lan kuda. Ya kakang lah banjur. Wah, Adi kono sawangen ta ana alun-alun Durandara yaiku kayangan repat kepanasan. Apa para iku ora ngerteni, apa para iku ora nyumerepi, ora ngaweruhi. Crita kandhane sing ana kayangan repat kepanasan kono. Wah, aku ya krungu sriwing-sriwing kudu kakak. Tapi kananing cerita sing sak temene ya aku dhewe durung ngerteni do kakak. Apa sih jajal cetakno sih ben kananing adimu iki ngerteni. Wah, iya nek kaya ngono. Bala upata ya kakang Kingkara Bala napa? Ini lho kon tak kandhani ya tak critani ya. Kananing repat kepanasan iku diunggahi titah manungsa blaka. Menawa ora luput iku biyen tau dadi siswa-siswaning Pukulun Bathara Bayu. Menawa ora luput iku Raden Sena biyen. Raden Sena iku karepe munggah ana ing bale mercu kundha ngono. Mula para Durandara lan ora nrimakno kanan sing semono. Mula Raden Sena dialang-alangi karo sekeng para Durandara. Ngono kakang. Iya, tupiku niku pancene tau dadi siswa-siswaning Pukulun Bathara Bayu. Lah mula nek ngono kelungitan ngono ya Durandara gak iso menang lho lah ya. Lah iku kok dong-dongane Raden Sena iku kok ya tumuju kene lho kon. Lah banjur umpama tumuju ana kene karepe kakang. Gak kurung iku kok njaluk mlebu. Ana kayangan Suralaya ya bale Mercukunda. Mongko nek nang bale Mercukunda iku dalan ya mek situk tok kene diarani lawang sela metangkep lho. Umpama kananing Sena iki kok baguguk mutawaton. Jaluk mlebu umpama awak dhewe iki mbukakno pregolan, mbukakno lawang lho.
apa awak dhewe gak sing dibendu karo pukulun ratuning Ranyawa Sekalir. Wah, nek kaya ngono cetha terwelo-welo kanane Kakang Cingkara Bala iki kaya-kaya gak kalu ngono upama tetanding karo Raden Sena cantrike ya siswa-siswaning Bathara Bayu lah ya ngono. Lho ora kaya ngono, adi ora kaya ngono. Mergo ngene lho, biyen cilikane ku awak dhewe ya tau memungsuhan karo ngono lho, gak pernah kok tak kandhani. Wah, lho ya Adi. Lho ketebang teko wetan iku. Wah iya Kakang. Lah banjur ya apa iki? Wah. Tetep netepi kewajiban, tetep netepi jejebahan. Ya ayo dialang-alangi. Aja nganti Raden Sena iki lumebu ana ing Bale Mercukunda. Wah, aja kaget bapakku aku sing teko. Cingkara Bala lan Bala Upata padha aras bapakku. Wawaya anak ulun yoganing kita anak Nayu Mercapada Sena yo padha aras oleh pandongamu. Ya Sena padha aras lan dene Sena dhewe apa ya padha aras. Yo semono uga anakmu Sena padha aras. Sena yo ana parigawe apa Sena kok nganti munggah ana lawang sela metangkep kene. Yo bapakku Cingkara Bala lan Bala Upata ngertenono sakjane Ulu Sena iki wis cara ngomong menehi keterangan iki makaping-kaping dupi kananing para dewa gak nrimakno nek Sena iki munggah Bale Mercukunda. Aturin Bathara Endra Bathara Brama la iku ora diwenangno munggah ana Mercukunda. Dewa setahun kurung karang mesti aku ana parigawe sing wigati ana bapakku Ratuning Ranyawa Sekalir. Kula
aja nganti bapakku Cingkara Bala lan Bala Upata iki ngalang-alangi laku jantraning Sena. Wis gak kakean kecap, bukakno lawang seloh metangkep. Aku tak sowan menyang yaiku bapakku Ratu Ningrat Nyawa Sekalir. Bapakku Cingkara Bala lan Bala Upata welasoh marang wong kaya aku. Aku kepingin ngerteni dununge bapakku Pandhu. Wayo gak kenek ngono Sena. Gak kenek ngono Sena iki rak ya den arani bubrah pernatan sing sak bener-benere Sena. Nadyanto ananing Sena iki wong apik nanging ning bubrah pernatan wah iku luput sing sak bener-benere. Mula Sena jok dibacutno oleh bacut gak oleh ya bacut. Wah sida dadi sulami kubur ndak bajrut ana kawandut mani luka keparat Sena. Wah mati mergo aku kok. Wah antep tangane.
ganjarannya minta ronggo ganjarannya minta wilahing sekaring wana langgeng awi genam astu namo sidhem anak ulun yuganing kita anak nayu marca padha sena padha kanthi raharja kula wah yo bapakku ratuning Jawa sekalir padha aras anakmu oleh pangestumu bapakku pendek kon yo padha aras bapakku pendek berkenjong lho wah semprong mati kobong legiah mbok kiye mati leyeh Seno yo bapakku pendek ana apa kok nganti Seno munggah ana balih marcu kuda mongko iki larangane karo titah nungsa bloko ora oleh mlebu bali marcu kuda adek ora oleh nek gak oleh kok ya aku ana kene ayo iki sing dikarepno Seno kira-kira Kepokalan Benowo bapakku pendek ora ngerteni kekarepane titah swanta ora ngerti kekarepane titayono alam donya yo marca padha ini bapakku pendek dina iki aku kepingin terus dunungi wong tuaku loro bapakku Pandu karo babuku Madri Monoti aku kepingin sungkem karo wong tuaku loro iku anak ulun yuganing kita yo bapakku Bathara Guru Anapa gini yo jeneng kita tak wenehi keterangan bapakmu Pandulan ibumu Madrim iku saiki dumunung ana ing yaiku ndut maniluka yaiku kena den arani naraka ya kena den arani kawah candra dimuka mula yen jeneng kita kepingin yaiku duweni kekarepan sungkem apa wani wah yen kaya ngono ya ndak ceglongane neraka jahanam aku kepingin sungkem karo bapak putih niki ya yayi guru kok wonten ketatosan ingkang atur
kaget kawus danyang